Dewana sembah niring wulun kapurba resang merbengrat Alang-alang rambian ingkang sasongko gumenyar Sretenaning pasewakan busana sutra maneka warna para rawuh warna sampun Sri pengantin sarimbit akhiripun ngadi busana kanirgaken dening panjenenganipun pangrengganing busana nggih puspita makeup pramila adicara panggih pinanganten sekedhap malih badhe kalampahan kaparenga ngampil songgempil kamardikan panjenengan langkung-langkung jumateng priagung lan para sepuh ingkang mahamek dharma pana ing pamawas tur telebing pitutur mugia kabagyan katentreman miwah kabagas sarasan tansah kajiwa kasariring panjenengan sami para rawuh purna sampun Sri pengantin sarimbit Nak Mas Bagus Bagas Gam Aditya putra kakung panjenenganipun Bapa Joko Siyama Ibu Yeti dalasan Nak Mas Bagus Dea Novitasari Mulyana putri saking panjenenganipun Bapa Agus Mulyantono miwah Ibu Susana saking Leladan Singosari Malang badhe ngadani adicara ingkang sampun kapiji karantam karacik dening keluarga nggih tumpang adicara panggih pinanganten wondene para paraga ingkang kaya wajib ingkang piraragen ngemban puspita adi kalpataru diwondaru jiyandaru nenggih pun bagus dalasan warara kembar Rara Bilqis dalasan Rara Putri awit sampun satata pramila adi cara panggih pinanganten sekedhap malih badhe kalampahan sepisan malih ing mriki kula minangka pangendali para kepareng ngampil songgempil kamardikan panjenengan saha nyuwun tambahing berkah pangestu dumateng para sesepuh ingkang mapan wonten Leladan Dusun Umbul Sari. Sabab biar kang cinarita minangka bukaning kandha kathah adicara ingkang maneka warni nanging boten kadi adicara ingkang menika mapan ing dalipun Bapa Joko Siya tumpak adicara suci memetri luring budaya Jawa punapa to adicara wekdal menika boten asti mapak ing adicara panggih pinanganten sigra jumangkah putra penganten kakung Bagus Bagas Gam Aditya Bilang kari mijil saking panti Palarman Kiranti Manjing sasana pahargyan kapit dening panjenenganipun bapa miwah ibu dalasan Joko Tumrana sakembaran ing ngarsanipun putra penganten kakung nenggih Sang Suba Manggala mijil saking Sanggar Candra Kirana Tegal Wangi Umbul Sari lon lumampah tindak nyoputra penganten kakung asanipun ingkang kana ngregem nenggih bebalan kang dumadi saking suruh kang kalinting alit ingkang winastan gondang tutur Joko Tumrana sakembaran kang kranagen ngemban puspita adi kembar warnane kembar busanane ya kembar dedeg piadeke lamun Cinandra mring jagating pewayangan kadya Raden Nakula miwah Sedewa on lumampah kena lumampah bidang kari mijil saking panti Palarman Kiranti Manjing sasana pahargyan saya caket anggener lumampah Nak Mas Bagus Bagas Gam Aditya ingkang kapit dening bapa kalengkang ibu saya caket anggener lumampah
Sang Suba manggala angranti lampahipun putra panganten kakung. Jajar semanding salajeng bapak kalih ibu monggo nyaket mriki. Pangapunten ibu putranipun dipun paring unjukan. Ngunjuk tirta wening peparing ingkang ibu. Mugi tansah ning penggalian ning ciptane ning karsane. Mugi kang jinangka teka kang ginayuh dadi mrih harjanipun bebrahan agung. Mbak Dia ugi diparingi ibu. Adem ayam tentrem. Sasampun pinaringan unjukan tirta wening dening ingkang ibu. Purna sampun panjenenganipun ibu paring unjukan tirta wening salajengipun ngapunten ibu dateng wingkingipun putranipun Pak Joko mriki madhep mriki Pak. Dateng tengah-tengah mriki Pak, monggo. Di situ aja. Ada tadi. Panjenenganipun bapa Joko miwah ibu angranting ingkang putra tumuju mring Dampar Kamulyan. Lon lumampah kanthi kebak raos tresna kebak pangati-ati panjenenganipun bapa Joko angranting ingkang putra. Awit sampun kasil nggih manungkun dumateng putra putrinipun ing tindak kautamen pramila tansah ing ngarsa sung tuladha. Ing madya amangun karsa pinanganten sarimbit boten kantun ingkang ibu nadyan wonten pengkeran mung tansah njurung pangestu dumateng putra putrinipun anggenipun nilaraken jagating muda ngancik jagating kadhewasan inggih bebrahan agung. Saya jagat ginara lemampah panjenenganipun bapa Joko kalengkang garwa angranting ingkang putra tumuju mring Dampar Kamulyan. Sedak mring sasana palenggahan kandhek sawetawis Bapak Joko. Ya, berhenti dulu Pak Joko. Pas di tengah. Sindur kalepas dening Bapak Joko. Sindurnya dilepas diberikan monggo. Sawetawis Pak Joko, monggo pinarak lenggah teng tengah Pak Joko. Dipun pangku putranipun kekalih. Bobot timbang. Cobi Bu, tangkat kalih Bapak. Cobi tangkat kalih Bapak. Pak, abot pundi putra piyambak kalih putra mantu. Padha abote ning aja suwi-suwi bapake selak gringgingen lho ya. Para sampun monggo Pak Joko dateng ngajengipun putranipun. Mriki Pak Joko madhep putranipun, Pak. Ait panjenenganipun Bapak Joko sampun boten mbang cindhe mbang ciladan nggih glawentah dumateng putra piyambak kaliyan putra mantu pramila kawin sudha kalenggahaken satata mring Dampar Kamulyan. Monggo dipulenggahaken putranipun. Kawin sudha dadi raja sehari. Pak Joko kalih Ibu pinarak mriki. Mbak Putri monggo. Kacar kucuripun. Monggo Mbak Putri, kacar kucuripun lumampah leladi dumateng pirangan sarimpit.
Rara putri laladi dumateng pinanganten minggaing adicara kacar kucur tampa kaya guna kaya. Enggak. Coba lihat kamera dulu. Lihat kamera dulu, lihat yang motret. Enggak. Kacar kucur tampa kaya guna kaya. Wujud tanggung jawabipun ingkang kakung. Kedah paring nafkah lahir miwah batin dumateng ingkang estri. Untuk Mas berdua silakan di sini dulu. Rada mepet Mbak Putri. Kacar kucur tampa kaya guna kaya. Wujud tanggung jawabipun ingkang kakung kedah paring nafkah lahir miwah batin dumateng ingkang estri. Monggo Mbak Putri diparingaken. Monggo juru rias. Monggo. Mas Bagas silakan berdiri. Ada tim tetap di situ aja Mbak sampean. Mbak Putri tetap di situ, tidak usah berubah posisi, monggo. Monggo, Mas Bagas. Kacar kucur tampa kaya guna kaya. Kacar kucur kacang kawak kacang kedeli sakawak kawak kacang isih kawak temantene. Monggo dipun paringaken Mbak Dia, monggo. Kados boten wonten ingkang jijir sedaya kaparingaken maring ngastanipun Dyah Ayu Diana Vitasari Mulyana. Jangan sampai ada yang disisakan Mas Bagas, harus habis. Ibaratnya kalau gajinya Mas Bagas 5 juta, tetap utuh dikasihkan Mbak Dia 5 juta. Sampai habis. Purna sampun Dyah Ayu Diana Vitasari anampi kayanipun ingkang kakung. Monggo Mas Bagas diberikan pramulati. Mbak Dia, Mas Bagas monggo salajengipun nggih. Sowan mring Ibu titip datang ingkang Ibu. Mbak Putri mundur sedikit, duduk di situ. Simpo. Mbaknya di sana. Monggo Mbak Dea, sowan mring Ibu. Asanipun ingkang Ibu, simpuh jongkok Mbak Dea Mas Bagas. Titip kaya dateng ingkang Ibu ing pangajap muga ing binjang Dyah Ayu Diana Vitasari Mulyana dados garwa ingkang gemi setitilan ngati-ati anggilipun glowentah dumateng kayanipun ingkang kakung. Paringaken Ibu, silakan Mas Bagas berdiri dulu. Mbak Dia dibantu Mas, kembali di tempat monggo. Mbak Putri mundur datang Ibu monggo. Mbak Bilkis nderek mriki. Monggo Bu, paringaken Mbak Putri titipanipun Mbak Dea. Purna sampun silakan turun ke sini. Simpuh merengkaran kiringipun. Coba nyerong dikit. Masnya simpuh jejer kali Mbak Putri kali Mbak Bilkis. Laladi dimatang pinanganten badhe ngraosaken pedes asinipun daharan. Miwah pait manisipun unjukan badhe dipun raosaken sesarengan dening pinanganten. Coba semuanya lihat ke depan dulu, lihat kamera dulu, monggo. Senyum, lihat kamera dulu, monggo. Ya, toleh mantennya, lihat mantennya. Semuanya lihat manten, semuanya lihat manten, toleh mantennya. Monggo Mbak Putri, daharanipun diparingaken. Monggo Mas Bagas, Mbak Dea, dipegang bersama. Saling suap menyuapi, saya hitung sampai hitungan ketiga. Ngeraosaken pedes asinipun daharan, dipun raosaken sesarengan dening pinanganten. 1,
loro, telu. Tahan sebentar. Ngraosaken pedes asinipun daharan dipun raosaken sesarengan dening pinanganten. Dilanjut, monggo. Tambah mboten, Mas? Yen sampun paringaken pramuladi. Lajeng ngunjuk saling memberi minum, monggo. Ngraosaken pait manisipun unjukan dipun raosaken sesarengan dening pinanganten. Jebak tangan yang kiri saling pegangan, Mas Bagas Mbak Dea. Yang kiri pegangan tangannya. Saling memberi minum 1 2 3, monggo. Ngraosaken pait manisipun unjukan dipun raosaken sesarengan. Mugya ing binjang anggenipun pinanten kekalih ngraosaken pedes asinipun bebrayan. Dalasan pait manisipun bebrayan mugia tansah dipun lampahi sesarengan kadya ngraosaken daharan miwah unjukan ing siang menika bebasan susah seneng sinangga bareng. Monggo paringaken pramuladi. Purna sampun dahar walimah. Nah, silakan kembali mbaknya berdiri, Mas. Monggo. Mbaknya di depan, Masnya di belakang, turun, monggo. Berikutnya Mas Bagas, Mbak Dia, silakan berdiri. Mohon maaf, tangannya memberi hormat. Ngapunten Bapak sama Ibu Agus Mulyantono, Pak Agus kali Ibu, monggo. Mriki Bu. Mriki riyen sekedap. Ngapunten Pak Joko karo Ibu saged jengkar saking sasana palenggahan manggi besan. Pak Joko mah Bapak Agus sekalian kang garwa. Nggih nyesat raju mangun bebesanan. Selajengipun nggih monggo Bapak jejer kalih Bapak, Ibu jejer kalih Ibu madhep mrika, Pak. Nggih. Jejer. Ning ngapunten ampun salah kamar, nek salah kamar Pak Joko bingung nggih. Heeh. Bu. Jenengan sih mrika. Bu Joko mriki Bu Joko. Nah, nek salah kamar Pak Joko bingung nggih. Lumampah sesarengan tumuju mring sasana rinengga. Gandeng renteng bapa kalih bapa, ibu kalih kang ibu. Lumampah sesarengan tumuju mring sasana rinengga. Monggo Bu lumampah sesarengan. Bapak kalih bapak, ibu kalih kang ibu tumuju mring sasana rinengga. Bapak Agus kalih Ibu pinalengkah wonten sih kiringipun putra penganten. Bapak Joko saha Ibu lenggah malih wonten sih tengaripun putra penganten. Pun pinarake riyen besanipun. Pak Agus mriku kalih Ibu. Pus pinarak lenggah mring sasana rinengga. Awit mboten prayogi lamun swan meringasanipun bapa miwah ibu sikep gegaman. Monggo dipun alos paringaken pramuladi. Lajeng mandhap Pak Putri. Berikutnya Mas Bagas, Mbak Dia slop dilepas dulu. Mas Bagas sungkem datang Ibu, Mbak Dia sungkem datang Bapak. Monggo. Lumampah sesarengan. Mas Bagas datang Ibu, Mbak Dia datang Bapak Joko. Ngrungkepi pepadanipun bapa kalih kang Ibu. Ingkang tengen salaman kalih putrane sing kiwa nyekel pundhakipun, Pak. Kados mboten saged kampah panjenengan Ibu Yedi. Muter musik. Anamping kang putra nadyan mboten saged kawedhar ing lati. Jroning kalimun tansah nuwun meringasanipun Gusti mugia putra putrinipun anggenipun bebrayan seketatut runtut raruntungan. Disayang Bu, Pak putranipun, monggo sayang pipi kanan pipi kiri putranipun. Selajengipun Mas Bagas datang Bapak, Mbak Dia datang Ibu Yati.
Sowan ngabiyantra meringasanipun bapa ingkang sampun hangukir jiwa raganipun get saking lumantaranipun tumuwuh Bagus Bagas Gam Aditya. Bapa Joko Sio. Naden boten saged kawadar ing lisan mung tansah nuwun mugi putra putri pun anggenipun beberan saged atut runtut reruntungan. Disayang Pak Bu putranipun. Purna sampun, silakan berdiri Mas Bagas. Mbak Dia menuju ke Ibu. Mas Bagas ke Bapak Agus. Soal ngabiyantar meringasanipun. Mas Bagas ke Bapak Agus. Karena yang wajib pertama kali dimintai doa restu adalah Ibu. Bapak Agus mewah Ibu Susana. Anaming kang putra kekalih naden boten saged kawedhar ing lati. Panjenenganipun Ibu Susana. Mung tansah nuwun meringasanipun Gusti. Mugi putra putrinipun anggenipun bebrayan. Atut runtut reruntungan. Monggo dipun sayang, diraras pipi kanan pipi kiri. Selajengipun Mas Bagas datang Ibu, Mbak Dia datang Bapak Agus. Sowan meringasanipun bapa ingkang sampun hangukir jiwa raganipun. Semanten ugi panjenenganipun Bapak Agus Mulyantono nadan boten saged kawadhar ing ladi mung tansah nuwun meringasanipun Gusti mugi putra putrinipun anggenipun bebrayan. Atut runtut reruntungan saged mengon keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Monggo disayang Bu putranipun karengkuh. Purna sampun silakan kembali di tempat monggo. Slop dipakai kembali Mas Bagas Mbak Dia. Seeling ora dalane. Nek sik anyar jare Pak Sukro nangel golekane. Kudune digrayai. Dung kapapaken malih. Nggih. Silakan ada ke depan Mas Bagas Mbak Dia. Sesaat menunggu Ibu. Monggo lenggah rumiyin mboten napa-napa Mas Bagas kalih Mbak Dia. Ajar kan digrayai sih. Dalane ndi? Oh selenggah satoto mring sasana ringgo kang putra kekalih sawetara senggo Ibu. Nggih. Mangke salajengipun foto-foto nggih. Kesanipun dipun pandu kali adi kula sing kadang dhewe Dimas Sukron. Mangke mandu musik kali mandu foto-foto nggih. Siap. Nggih. Rugi ndak ada yang ganteng ning kene ora digawe. Nembah nuwun Mbak Sein. Nggih. Panasikin alhamdulillah paringono sehat. Amin amin. Ben iso ketut maneh. Cek 1 2. Cek